Lho. Lho iki sedulur-sedulurku tak jake ning ngene Pak Sriyono. Akeh sing wis kenal, Pak. Iki wis tau tak jak ning Suriname to. Oh iya. Sasi ya. Sasi ning kono Iya. Suriname. Arep golek jamu iki do sambat ana sing sambat sikile lara, ana sing pengen terang. Sehat ya, sehat. Nek cara Suriname pengen terang. Guri. Sing guri sing lanang-lanang. Iki golek Iya, Pak. kesehatan iki. Golek kesehatan. Ya. Oke. Ayo Ibu Pak, lipat dulu Pak. Buri ya apa lewat depan ya. Lipat ngarep ya kepenak karo tak critani nganu apa Witan ya. Pun sehat-sehat Pak. Alhamdulillah. Ya ning ora apa-apa ini sehat Ah, mboten. kuat e. Kan pun kaya sedulur dadi kene pokoke ngono Pak. Oh, wong iki wingi ngoten. Ngoten apa? Lah makne pun balik nah sik anu ya. Sik sini. Sinten? Sik wingi ne. Oh, dereng. Oh, iya. Dereng. Wis tari suwe nih kok sesasi enggak? Kali diceritani Pak niki wit-wit napa ngoten. Ning ngomongnya Jawa mawon Pak Yono. Ya Pak. Aku omongnya Jawa wae ngono ya. Jawa. Iki wong Jawa tenan to Pak. Sarungan kaya wong Jawa tenan. Iya, jamane kuno, jamane kuno apik. Ya mbok apike kepiye? Iki nek ngene iki tradisine nenek moyang awake dhewe biyen. Simbah-simbah ya. Sehat kuwi simbah-simbah dhewe nek saya nyambut jamu. Heeh, iki jamu ki aku gawe jamu, gawe dhewe. Heeh, iki gawe dhewe jamu. Dadi iki tradisi nenek moyang kita pakai. Kita urip meneh lho. Mone wis arep anu to, arep punah to. Arep ilang ya. Tapi mulai dok bangkit meneh. Ternyata golek sehat iki jamu ki paling aman. Nah, iki contoh-contoh iki contoh tanaman obat sing langka, mirakel, Ya. ada kutal dewa daru. Ya. Nah, ini sing langka. Longkoe ora akeh to, Pak? Sri Gading. Oh, ana jeneng-jenenge. Ana jenenge Pak ya. Ana Sri Gading, ana mirakel, Katarina, ada Nogosari. Iki tanaman-tanaman sing langka ning obat apik. Godhong-godhongan. Iya, godhong-godhongan. Iki Pak. contone kebune ora nang kene iki contoh-contoh. Contoh iki apa to cara londo forbil ya? Apa forbil to? Forbil to ya contoh ya forbil. Iki kumis dibeling, kumis kucing. Iki ning Suriname ana to iki ngene iki Ada. ning ya Ning dibeli. Mirakel ana ya. Iki ra ana iki ya. Mirakel. Iki makanya manis jangan. Ini ngerti aku kembang melati. Nah, iki melati. Tuh. Melati. Aku nandur nang Holland. Nggih. Nggih. Nah, ini terus. Pecah. Ono nang Intrata. Nah, ya. Nah, iki ana Soko, iki ana Nogosari, Ya. Sambang Garam. Iki Nogosari. Kaya munding ya. Kaya dondong. Nogosari. Ini apa sih? Nah, ini Mirakel. Mirakel. Mirakel iki nek watuk. Loh, Nek watuk. lah iki. Iku kowe watuk. Lah iki aku atuk. Kita ngambil. Loh. Ini. Saya nak ngerti kan. Yang ini. Iya, iya, iya. Nah, langsung dimakan dengan ininya. Dipangan Pak kuwi langsung dipangan kuwi nggo tambah watuk. Ya. Pang ini. Ya, Pak men dicontoni Pak ya panjenengan contoni Pak ya no. Ya. Ya. Contohnya sih. Oke, nanti Kecut. Jadi nek kita awet di watuk apa tenggore lorok langsung. Tutus kowe. Ya. Nah, watuk iki langsung mari. Aku ya watuk iki. Nanya. Aku gak isi kok barang. Ya dolan nek teme lembune aku dibani barang. Enak kok di omah enak. Dilek. Oh. Ya ya, bilek apa. Ora apa mentah ya ora apa. Kowe panen ini. Kowe dipangan dasar ini. Zamannya ra ono. Iki anu mengkone. Ya, nggo mengkene ya. Ya. Nggih. Iki to. Aku kecut. Mboten to? Ah, nggak aku dhewe ya urung tau mangan. Lah iki ya padha wae iki. Ana apa dok iki sampe ngundupi ra apa. Iki padha wae iki kayake. Sak kurute kudune. Iki beda to, Pak? Hmm? Ini nek di Nggih. Beda. Sami-sami oh nggih. Nggih.
Oh, nggih sami nggih. Minau ini. Nggih, nggih. Nang kene penak. Hmm. Iki jenenge nagame. Wong iki cengir-cengir iki. Niki nggih sami mawon kan. Sami. Nah. Aku suruh perut, apa pakai? Betul ya. Hmm. Enggak. Itu besar begini. Ya, selalu. Wis kelas siji Pak. Ngandur ah. Ya. Iki petene kok mulai mau wis. Pak kayak jeruk tuh Pak kulitnya. Hah? Kulitnya kayak kulit jeruk ya. Nggih. Ngandur ning negara. Oh iya. Jeruk. Cepet ya. Oh, iki cak ana wonten jerone mboten nih Pak? Matang kliten oh enak oh. Ah, dipangan sak kulite. Mah. Kulite ora mah. Pahit. Dipangan sak kulite ben Pahit. ora pahit. Kabeh mangan sak kulite. Jerone enak mah jero pahit. Kayak jeruk ya? Ya jero ae jero. Ono isine mo. Ini siram gak enak ya? Enggak. Enggak enak ya. Eneng, namanya ada orang ngerti. Tanya sedar. Kok tak bisa dia nih? Nggih, monggo. Tempat sampai budi Pak. Ono isine iki lho. Ana to Pak, kayak jeruk to. Tinggal ditandur. Ya. Tak kena pot. Terus menawa tuku oh tombol apa moto teko Indonesia. Ya. Nggih. Hah? Oh, ketok. Nanti. Ya unsur Bahasane. part itu Pak. Menungso ini awake ana jamune iki komplit dadi ora ana sik menindas, dadi ora ana basane, ora ana sik nyilakake organ tubuh kabeh. Lek ramu kan tak ramu dhewe. Ana unsur pahite. Dan iki mau jamu ana pahit, ana manis, ana asam. Kecut. Ana asam, asin, pahit itu kudu ana. Kecut ya, kecut iki lho. Iki kudu ana kabeh. Dadi dimakan ngene kabeh iki padha kecukupan kabeh jamu. Nek obat ora iso. Obat kemo di kemo ning yo gundho, yo biru, yo piye. Lah ana to ning ngono kuwi. Nek jamu ora, jamu apik kabeh. Jadi aman. Bisa nggak enak jamu asma Ono ya. no Asma kuwi sing dirangkum nek kene ana jenenge daun soga, ana bidara upas, bidara laut, bidara arab apa bidara ya itu ana. Ya ana daun cakar ayam. Ana cak cabe, ana puyang. Wah banget jadi rawi menggo asma we ramane akeh. Jantung beda meneh, jantung ana sangket, meniran, klaben. Mah ya ana lambung siji meneh, ana sembuhan, sembung. Dadi tiap organ tubuh kuwi sik sak masalah kuwi diceki anu, nutrisi kabeh ben sehat meneh. Dadi jamu kuwi nggo wong ora nggo wong lara tok. Wong sehat kuwi entuk ngombe jamu. Iya. Dadi kabeh jeroan-jeroan awake dhewe kuwi dadi kuat meneh sehat. Umur awake dhewe jek cilik ra krasa, engko nek wis umure iki 50 munggah. Iki agek krasa penyakite do jedul kabeh. Soale wektu jenom lali to, ora dikai jamu-jamu kuwi. Nah nang kene modal ya dikai jamu. Dadi awake dhewe usia 70, mungkin aku 70 gitu. Ngono kuwi tak kei jamu terus. Kayak jamu terus ben apa? Uri anu nih, kabeh iki dibutuhke nang organ tubuh kabeh. Ya. Bu jantung, ngono kuwi jamu ngono kuwi. Ora mentek lak wis telat. Nek telat. Kok ngerti-ngerti ambruk ya. Ngerti-ngerti ambruk dadi awake dhewe ngerti ra iso apa-apa. Iya. Ra iso apa-apa ngerti-ngerti malah ngrepotke kabeh. Terus meneh karo perlu ditambahi engko nek biasane nek karo Pak Yono wis dianalisa ngono to duwe lara apa iku perlu ngurangi mangan apa ya kudu dilakoni Mbak. Mergo nek ora anu kok. Dadi poso ya. Ya. Ya.
Oke sik do nglanggar toh dadi iki retut tetep dipangan. Lah engko ora ngono suwe le mari. Suwe le mari. Ah, engko tak cek salah siji mbok. Sapa sih, Ki? Nomor tunjuk sik. Ya tunjuk sik, Pak. Iki diombe. Apa niki? Niki teh, iki teh, Pak. Teh. Teh ya monggo iki gambar Pak. Monggo Pak tunjuk teh ya. Nah, teh ngono ki nek kene ora teh warna siji. Teh iki warna telu Pak. Oh. Nah, teh iki dadi siji. Liyane. Ini iso ya. Diangger ki, Pak. Iku ora ngombe. Lah iku intip. Iki jenenge patelo sekor. Ya werna-werna ana sing patelo. Patelo. Patelo ya. Iki digawe saka telo kaspa, kasava. Nek ning kono le ngarani kasava, ning kene le ngarani kaspa. Padha to digawe gampang kaspa to telo kaspa to. Iki piye to diparut, dimasak. Tak jan. Iki ra ngerti mau dikeke wong to ya. Ra ngerti. Rupane arep kopi jane ngono. Tapi ora intip. Rasane telo. Nembak. Nek anu apa jenenge? Kasava iku celake ora Jawa to. Ora Jawa iku internasional to kasava to. Oh. Kasava iku ning ndi wong ngarani kasava. Wong Jawa ngarani telo kaspa. Telo kaspo. Kaspa ya. Bibi, aduh tekan sapa ta iki? Bakake kucing anu. Mitan. Minjam enak. Nggih, nggih, nggih. Ya. Aku ya kesu. Tak ke video. Pulang tekan Pak, matur nuwun ya, Pak. tekan griya sehat, Oke. kan rumah sehat lagi. Oh, Iya. Ombe ya suwun. Pak terus saenane. Sehat. Nggih suwun. Iya. Suwun aku betul. Mungkin ngambil Pak Eno. Timbangan lu kan. Nuwun Pak. Matur nuwun karo Pak Budi. Ya, ya Pak. Jadi karo kita Pak, anak suwun. Iya,